Halo, selamat malam. Berjumpa kembali bersama saya Wong Ganteng Sak Donyo. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas dalam percakapan ini karena percakapan ini saya naikkan dalam konten YouTube. Bagaimana, Mbak E? Aku harus gimana ini, Mbak? Gini, saya mau bercerita dulu. Oh, boleh, boleh, boleh. Tak dengerin Iya, dengan baik dan iya. benar. Kan ceritanya gini, saya di sini sudah 4 bulan. Saya datang ke sini di Hong Kong ini entah yang keberapa kalinya. Yang jelas ini kontrak baru di majikan yang baru. Nah, ini tuh dari awal itu datang ke situ itu kok orangnya baik kayak gitu. Orangnya baik, yes. No, maksudnya nggak ada komplain. Setelah saya habis potongan, dia start berani komplain gitu. Tapi alhamdulillah soal pekerjaan rumah gitu ya, jangkit oke itu nggak ada komplain. Yang dikomplaini itu masalah masak masak. Nah, ini maaf ya agak berisik, Mas Andro. Sebab ini saya mau kepakai. Iya, sampean ngerti nek berisik aku ngamuk-ngamuk. Lanjut. Nah, Lanjut, nah, lanjut. Habis itu habis potongan kan dia komplain. Kalau saya ada kesalahan dia baru mau ngajari saya. Tapi kalau saya tidak ada kesalahan, dia nggak mau ngajarin saya gitu. Seperti itulah. Sebenarnya bukan kesalahan sih. Sebab dulu kan saya jaga mbah ya makanannya ya kayak gitu-gitu aja, Mas Andro. Kan tahu sendiri di Hongkong. Yes. Nah, terus jangkit oke pun bersih-bersih rumah pun ya mungkin masaknya ya gitu-gitu aja, selama ini tidak ada komplain sama sekali. Baru di majikan ini saya mendapatkan itu. Katanya saya suruh belajar masak, sudah dikasih buku, kamu nggak mau makan, emak nggak mau apa makan sampean nggak mau belajar kayak gitu, percuma kamu kayak gitu lah. Sedangkan buat belajar itu orang rumah itu jarang masak, jarang makan di rumah, Mas Andro. Jadi bisa dikatakan itu satu minggu itu 2 sampai 3 kali. Nah, terus kalau saya belajar ya toh, nah terus siapa yang mau masak gitu loh, yang mau makan itu siapa gitu loh, Mas Andro. Nah, terus ini kan pokoknya start start ada komplain kayak gitu setelah saya habis potongan. Terus enak seharusnya saya gimana gitu loh, Mas Andro. Nih. Nah, aku seneng. Aku seneng nek teleponnya pinter ngene iki. Saya tanya, Mbak. Saya tanya sampean jawab. Jangan panjang-panjang ya. Sampean berapa tahun total di Hong Kong? Di total di Hong Kong itu tiga majikan itu tiga kontrak kerja, 3,5 lah, tiga kunjul setahun lah gitu. Tiga, tiga, tiga ya artinya. Tiga majikan itu tiga tiga. Ya. Nek tiga majikan tiga kontrak ini 6 kali 3, Mbak. 18 tahun, Mbak. Loh, enggak, maksudnya tuh tiga kontrak kerja itu Tiga jadi majikan. Majikan pertama itu 2 tahun ya. Nah, terus Dua terus dua majikan lagi 4 tahun. Terus ya majikan terakhir itu setahun sebab saya kan ada masalah mah gitu. 7 Ceritanya berarti. seperti 7, itu. 7 tahun. Betul. 7 tahun cuman enek mulihe barang, enek ngebrike barang, ya kan? Ya, ngebriknya satu kali. Nah, ngebriknya satu kali. Nah, oke, gini, Mbak. Jadi setiap satu rumah dan rumah yang lainnya itu pasti berbeda. Ya, satu. Itu ya. Berarti ha, satu. Terus yang kedua, sampean tidak menemukan majikan yang seperti terakhir ini homafan gitu loh. Paham nggak? Iya. Nah, oke, saya sampean dengerin. Jadi di depan itu sampean bisa melunakkan, meluluhkan hati mereka tanpa bersusah payah. Ya, Betul. ya apa mungkin masih masih potongan kali ya, dia bilang dia apa istilahnya kayak gitu. Ya ganti aku sih ngomong, Mbak, gantian. Oh ya, betul. Ya. Maaf, maaf, maaf. Jadi Jadi sampean ngerasa bahwa menaklukkan yang tiga kemarin itu sudah tidak menjadi persoalan, tapi giliran menaklukkan yang ini mulai sampean, ya kan? Sekarang sekarang dengan tiga majikan itu kan sampean ya juga ngerti toh, wong Hongkong iki gaplekine koyo piye. Kan kayak gitu tuh, ya. Guateline wong Hongkong itu koyo piye kan sampean seharusnya itu lebih pinter dari aku, bener nggak kalau aku ngomong. Jadi Gitu. yang sekarang ini harus sampean yang kuatkan dalam hati, ya mau dia ngomel dan cerewet apapun, nek sampean tetep sampean lebokno kuping terus sampean batin, remuk, Mbak. Subur sampean, Mbak. Oh gitu ya, Mas Andri. Iya, iya jelas, 7 Terus tahune ya, Mas Andri. heeh, 7 tahune sampean itu Ndak, ndak, Mas. ndak ndak ada, ndak terlalu bernilai ketika dengan yang terakhir ini sampean masih ngerasa bahwa harus kok kayak gini banget orang ini, kayak gitu gitu loh. Ya Allah, sumpah Mas Andro. Loh, kok sumpah. Loh, ya iya toh kan aku mendengarkan ceritanya sampean tuh tak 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 lihat dulu 7 tahun, Mbak, ya kan. Jadi 7 tahun itu silite majikan ireng, silite bolong, pas keterima nggak enak iku sampean iso goleki. Tapi giliran yang terakhir iki sampean gak iso goleki iku berarti fokus sampean ke majikan itu rodok berbelok gitu loh. Oh ya, mungkin gini loh, Mas Andro. Nah, gimana? Kan saya di Indonesia itu kan ya sudah lama ya, ada 10 hampir 11 tahun ya. Terus saya kesini lagi, aku loh jadi gak niat ini loh. Berhubung wong tuwek kurang duwe omah, Mas Andro. Nah. Jadinya saya kesini lagi gitu loh. Lah, wis toh, wis wis kaclek kan 10 tahun iku gawe adaptasi meneh wis lali kan. Lah, apa mental kuwi sing malah baca Iya, no. lemot piye yo? Ya iya, Oh, wong wong gitu ya. heeh, orang nggak pernah disuruh lari sekilo, 2 kilo, moro-moro dikongkon lari 10 kilo, muntah berak, Mbak. Lah iya. Nah, sampean Oh, kayak saya gitu. jadi harus los gitu ya. Ya, sampean harus mulai nginget-nginget masa lalu paite koyo entute wong Hongkong, gapleki wong Hongkong iki sampean lebokno nang nang rekaman otake sampean ben sampean yalah cuman ngene. Njalukmu piye? Ya kalau dia misalnya kalau persoalannya hanya masak. Wis aku dino iki arepe masak iki kowe mangan ora? Ngono lho. Wes suwe, Mbak. Bisa dipahami. Sampai saya tuh gini loh, Ah. sampai tak anteni. Bisa, bisa sampai saya tuh tak gini, saya tak anteni. Dia ngopo, kon masak opo, kon belanja opo, sampai saya gitu loh, Mas Duh. Andro, sampai Mas Andro. Ya iya sampean tambah diseneni. Pertama takoki pisan. Gak jawab. Ya wis aku blonjo iki WhatsApp. Aku arepe masak iki, kowe mangan ora? Ngono no. Iya, Ya iya. wis. Jadi tuh kayak serasa tuh di rumah itu kayak kurang komunikasi loh. Sebab apa? Setiap hari tuh saya tanya, masak opo, mangan opo, sampai saya tuh pegel tuh gini Pak Anu, Mas Andro. Saya kan WA sama majikan saya. Lah kok ngentut ta ora? Maksudnya ki kamu itu makan nggak? Kalau makan tak masak nih, kalau nggak makan ya sudah kayak gitu. Ya Allah, jangan koyo oh gak gatek nih belas Mas Andro. Terus Duh. aku ya nggak masalah lah. Terus terus saya niteninnya gini, kok jam cah mini biasanya lek wonge mulih ki jam yah mini wis enek nang omah, mesti mangan malam. Tapi kok wis luwih yah mini. Ya wis gitu akhirnya tak titeni jame lek teko Mas Andro. Nah iya. Bila perlu ngene. Enek WA-ne kan? Ada grupnya juga ada. Nah, sampean ngomong dino iki engko bengi aku masak sakmene, wis. Mau mbadok mau enggak, sampean pangan dhewe sing sampean seneng. Gitu ya. Lho ya no. Jadi, Coba heeh, sampean iki ngomong, "Eh Dadai, kowe kesel ah, tak pijeti ya Dadai." Piye? Asik kak? Ngono lho. Adek kudu mblebes, Mbak. Susu le soa le ji na hayang o ji na wan to ti jin ngono. Oh, kuliah wan to ti Gitu ya. jin lho. Lah ya ngono kudu kudu ndablek. Aku sayang aku gak patek iso. Iso wo tak ajari basa kene kabeh, Mbak. Ah, no. Niku otak kalah. Iya. Heeh. Ya aku jan kudu piye? Ora ora Kudu piye-piye, ora piye-piye. Terus Ora piye-piye. Sampeyan dolen rene mangan rawon ambek aku terus tak celatu ngono lho. Nek tak ladu sampean, oh ya ngono ya Mas ya. Jadi ngene lho. Sampean iki kan wis nang Indonesia ya 10 tahun. Uteke karo Hong Kong iki wis rodok beku ah. Sampean rene terus ditutuki palu, dadi mopior ngono lah baru sampean sadar, oh iya, aku arepe gawe omah. Gawe mbokku. Iya. Ngono motivasine, Terus Mbak E. terus iya, terus tak pikir nih gini, aku wedi golek pomone aku gawe kesalahan ini terus aku engko diterminate, terus engko golek majikane prosesnya, aduh semapan banget lah aku. Terus aku kok piye, aku tuh piye ya, aku tuh piye. Jadi saya tuh kayak takut sendiri gitu loh, Mas Andrew. Aja le alah, oh, majikan ra ngaplok, ra nonyo, ra nendang kok wedi. Sing karo mbae dikeplak ndase. Sing mbae cingsang peng ya, sing gak iso gak turu. Mbae nang ndi nang ndi kudu ditunggoki. Ndase sampe ngelu lho, sampe budreke dilakoni kok, Mbak. Disayang karo anak-anake, tukokno HP, wehi dhuwit. Gara-gara ra pingin ngopeni bapake. Wong bapake moro-moro bengi-bengi ya bengok-bengok. Nek sing sing nglakoni ngono ae kuat, mosok sampean sing duwe majikan waras ae jek mumet ndase. Majikan sampean ini jek waras, jek gelem ngejak omong sampean walaupun omongane muk siji loro siji loro. Iya, Itu tak teleponnya tanya siapa gitu. pun? Eh, Teleponan. "Nyonya, kamu Nang nanti pakai. malam makan nasi apa makan bubur?" kan gitu loh. Eh, kowe masak bubur pun aku ora pengen mangan. Kayak gitu loh. Duh, Astagfirullahaladzim, mau ngomong. Aja. Anu saisan nah. Aja aja, saisane apa, Mbok? Anu ora, iki aku omong karo Mbak Yuli saisane ginjel lho. Oh, majikane, majikanmu. Iki koncoku. Oh, kancamu. Ah, ya wis. Jadi kayak gitu, Mbak. Sampean iki kurang apa? Nek ngarani bandel. Apa nek ngarani? Apa? Oh, Kurang piye iya nek? iya, paham saya. Heeh, rada kandel sithik. Kupinge. Oh, iya. Heeh, rada tegel titik atine. Ora ora. Wis garansi nek sampean ora mikir interminate, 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 ora bakalan di interminate. Tapi nek dalam otake sampean engko aku di interminate kok dianan sampean teknik 2 wulan 3 wulan sampean bakal di interminate. Jangan. Astagfirullahaladzim, naudzubillah min dzalik. Makanya jangan pernah ada pikiran di interminate. Pokoknya sampean nglakoni nglakoni pekerjaannya bayangan sampean boto, rong serok, pasir, sak pickup, ya kan? Wesi, pirang lonjor. Lah kan arep gawe omahe pake mboke to, ya ora? Iya. Bahasanya gitu, bahasa gampangnya. Jadi ben kerja, wah aku eling pasir, oh koral, oh boto, oh semen, oh wesi, kudu dituku. Oh, iki sing paling larang ongkos tukange iki, tambah suwe nek borongan yo larang, nek borongan murah. Ngono lho, Mbak. Oh, gitu. Sampean kan tujuannya arepe gawe omah wong tuane to jarene. Iya. Betul. Kudu ngono, Mbak e. Diparibasakno ngosoki WC. Wah, iki oleh oleh semen 3 sak iki ngono. Oh iya, coba saya coba. Saya Iya coba no. kayak gitu. Sampean tonton, Iya, siap. sampean tontoni kontenku apa meneh sing remuk-remuk iku, Mbak. Kok wih. Makanya itu, bah, duh, tragis ya anu nih. Ngene kontene, kontene sapa nih gak koyo ngono yo. Iso koyo ngono ya ngene Mas. Wah, aku tanya kadang-kadang guyu. Iki, Mbak, Kadang guyu aku. iki iki jek tak iki gak tak tokno kadang-kadang. Enek sing curhat apa jenenge kehidupane malam terus dhek wis leren pegel. Terus arepe tes HIV barang ngono-ngono iku asline ya enek tapi gak metu, Mbak. Oh, gitu. Heeh, jadi Iya berarti depresi, berarti saya coba. suntuk, heeh. Saya nggak keluarin, Berarti Mbak. saya coba dulu memperkuat mental saya Iyo, dan wis mau menghilang rasa tak ketakutan buat di menit itu. Oh iya iya. Rasa takutnya diganti. Waduh, nek aku ora masak iki engko ora sida le semen 6 sak, 7 sak iki. Gawe-gawe toilet. Gawe nglepo. Toilet duduk. Toiletnya duduk, wong tuwek-tuwek kan toiletnya duduk, Mbak. Iya, buaya iki saiki ya. Nah, gitu loh, Mbak. Aslinya cuman kayak gitu. Sampean itu butuh konco, dolen rene ya. Sampean tak pangani Oh iya iya. sambel bawang karo tahu karo tempe karo tak celuwatoni ngono suwe-suwe iya ya melek ya. Oke, siap siap Mas Andrew. Oke, terima kasih Mas Andrew Iya. sarannya. Ya, Allah, terima semangat kasih ya, banget. Mbak, ya. Wes, kembali lagi aku Heeh. semangatku. Oke, Sampean oke. pasti bisa, yakin. Wis. Yeay, terima kasih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ya Allah, warahmatullahi seneng aku. wabarakatuh. Terus kok dadi dokter ya. Hah? Lho aku iki lho wong pinter, kowe dikandani ket biyen aku wong pinter ora ngel tak komboke lho. Pinter ngedagul. Lho, opo ae digawa lho didol? Aku kenal Mas Andro ke tahun 2000. 13. 12 apa 13? 13 wong wis dodolan 13 Ngene. kok. Mbak, jamu, Mbak, jamu. Ben perak. Sampeyan iso gawe payek apa ora aku? Lha iki lho takon ngono. Iki asli, iki wong lawas iki asli. Roh aku iki. Roh aku ngledek iki jamu. Saya tak jajal sitok anu. Nyot mbok tak tinggali Asline nomor sampean gak pengen tuku jamu nek, pengen koyae karo Oh, ya pingin wong Enggak, tukang anu. tukang pijet kok. Aku biyen kan ya mijet sing jamu jamu kencur, Beras. kunir, wis pokoke sak macem-macem sing Ah, sing lap-lap perintilan, kuwi, ah. ngono kuwi. Serindra-serindra wedhus. Ah, nek apa jenenge tukang pijete sing dipijeti iku butuh order karo aku. Tak terno nang sing iki. Kan majikane apik. Wong kadang Mas anu terono 50 botol sakmene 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 ngono. Jaman semono. Oh, Iki. Saiki pertama pensiun. Mumet dase aja ditakoni. Ya teman-teman ya itu tadi ya. Pokoknya dan ini ketemu sama ya pokoknya orang salah satu orang yang juga apa jenenge membantu saya Membantu untuk apa? mencari uang. Mencari uang. Lihat titip kok 15 minggu ngarep dibayar. Oh. Titip se ya oke padha oleh badhiye. Direwangi badhi piro 5 dolar 10 dolar. Nggo nggo gledekan Mbak Yuli. Nggo gledekan tangane sitok nyekel jamu Mbak, jamu jamu. Lah cek eling. Saiki diguyu aku. Soalnya bedah bisa. Ya gitu ya teman-teman, kita lagi sama orang lama, orang-orang yang tahu saya seperti apa kayak dulu gembel. Sekarang pokoknya semuanya sehat selalu, cita-cita tetap semangat dan moga-moga saya tetap bisa menemani teman-teman di telepon yang lokro-lokro mikire, yang buntu-buntu dase pikirane mumet kau wepruki pisan nang ngene. Oke, keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye. Hey, bojoku, Bye. mangan rujak. Ya oke, berangkat. Lho kok suwe. Ya, bye.